Kegiatanku dina iki bolo aku isih bertempur karo perabukan. Lah nek wingi aku madai sing nek ngomah, gek saiki pindah sing nek ngalas bolo. Tapi iki nek ngalas kan langsung di guwaki ning nggon lemah ngono kuwi, dadi ra perlu diwadahi nganggo bagor. Men ora kabutan aku ki gur nganggo ember ngene iki langsung tak ratake nek nggon lemah ngono kuwi bolo. Dadi sesuk ki nek musim udan teko lemah iki wis siap. Tapi sedurunge kuwi iki digarap dhisik bolo. Nek jaman biyen ya diluku, ning nek saiki wis ra duwe sapi ngono ki gek nyewa traktor ngono kuwi bolo. Biasane enek sing tukang traktor lemah ngene iki nek musim ketiga iki ngedang arek udan do tandur ki lho bolo. Dadi sesuk ki nek wis bar di luku di traktor kuwi mau gek nek udan kari nanduri apa nyebari pari gabah ngono kuwi. Asline ya ana pupuke kaya urea ngono kae bolo. Sing tukon kae, tapi iki lemahe men tambah subur. Iki biasane nek nganggo pupuk kandang ngene iki malah apik tambah subur tandurane. Lah wingi akeh sing dokumen wedhuse ning alas apa aman Mbak, apa ra dimaling. Insyaallah sejauh ini aman bolo. Dadi ngalas kene kan dalane gur sejalur, ora ana dalan liya. Dadi susah nek meh arep maling ning kene iki ora iso. Masalahe kudu baline ngono ki ngliwati desa. Ning daerah kene iki wis biasa bolo kewan di deleh ngalas ki wis biasa. Dadi akeh kancane ora gur nggon aku tok. Masalahe engko ki nek kabeh nek ngomahi rekoso lenggawani pakan mulih kuwi lho bolo. Dadi ana sing nang omah, ana sing nang ngalas. Engko nek pakane ngalas ngono kuwi ya dienggo pakan kewan sing nek ngalas, gek engko sing omah ngono ki ya dipekno turut sanding omah ning gunung ngono kuwi. Lah aku ki mau ora sabar bolo kur mboko sak ember iki aku nganggo 2 ember men cepet rampung. Iki wingi uwe ya bar tak obongi barang. Dadi lahane iki nek iso men resik kae lho bolo. Nek bar dirabuk ngene iki gek kari persiapan di traktor. Masalahe ning kene iki larang banyu, dadi ora enek model sawah ngono ku ra ana bolo. Ning dataran tinggi iki pegunungan ki ra ana sawah. Dadi eneke ya lemah tandus ini iki gek nek arek tetandur ki ya gur nunggu udan kuwi mau. Nek suwe ra udan ya ora tandur bolo. Dadi gur bergantung karo banyu udan, bener-bener bergantung. Misale wis tetandur gek terang pirang-pirang sasi ngono kuwi ya tandurane mati kabeh. Makane nek enek sing ngarani urip neng kene iki kepenak ya wis alhamdulillah disyukuri wae bolo. Asline ya gur wang sinawang ngono kae wong urip iki. Lah lahane iki ki ora gur cukup ditanduri pari tok ya bolo. Kuwi ya ditanduri jagung, gek kacang tanah ngono kuwi. Gek engko isih tanduri telo. Mengko nek isih ana lahan kosong kae ya manfaatno ditanduri lombok karo palawija.